Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh nang ngene podcast Gibah tipis. Nah, nang ngene kesempatan podcast kali iki aku Grisaldis Mas Andre Hibatullah karo kancaku Sepia Salsabila bakal sharing tipis-tipis ngono. Tentang uripe bocah SMA iku koyo piye. apa nih kene kan yo kelas 12 tuh ya Iya. san yo mesti kan yo Sek relate ngono. yo wis paham Paham. tenanan karo keurupane cah SMA iki Bocah SMA koyo piye. Nah, sadurunge iku aku bakal takok ning ngene sampean. Menurute sampean seru to gak uripe bocah SMA sing wis sampean alami ngono. 3 tahun yo wisan yo nepenan. lah wis 3 tahun iki karek ulan ngarep ki sakjane Karek bare. yo karek bare iki lagi cerita-cerita Ngono ya wis gak apa-apa daripada oga. tidak enek anu ini yo enek ceritane nih gini. Jadi nek jareku ya nek menurutku ki uripe cah SMA ki nek kanggo aku ki wis seweru pol. Seweru sak seru-serune aku selama SD, SMP, SMA. Lagi SMA iki lho sing paling seru. Iya, soalnya kayak aku lagi iso explore kaya aku ki senenge apa, koncoku kaya piye ki aku lagi rono SMA. Soalnya nek pas SMP kan kene kaya piye to? Cek bocah cilik sek wedi-wedi ngono. Sek go ngerti lah yo. Konconan ki melok-melok, aku melok cahawi ngono to ya. Dan nek SMA iki kan iso wis pinter milih-milih ngono. Wis iso bedakno bereng ngono. Kene wis malah gede kan yo kudune pinter milih kanca bereng. Dadi kaya SMA aku ki kegiatane kan yo akeh sing kerja kelompok, sing tugas SMP dadi iso ngerti kancaku sing kaya piye sing iso dijak bareng-bareng, dijak seneng, dijak apa susah ki kaya piye. Dadi yo akeh warna-warnine lah SMA iki. Berarti koyo pelangi ngono, warna-warni. Warna-warni nek kanggo aku sih warna-warni. Mbah nek kanggo sampean piye ngene iki? Nek kanggo aku yo padha lah koyo sampean. Soalnya teko SD, SMP, SMA iku nek menurutku yo SMA iki sing aku koyo aku gong tau jajal iki, tapi pas SMA ki tak jajal Iya, dan aku kayak oh ternyata ngene yo jajal hal rasane. anyar yo, Iya berarti. bener, kayak aku iso nge-explore mbek kanca-kancaku tok walaupun mbek aku tok ngono koyo aku dhewe. Kayak aku wis ngrasakno ngono lho dan oh ngene ngono. Seru banget sih Ngene kayak. rasane sing kene nek biyen gak tau saiki dadi tau. Iya, terus kayak nek SMA kan ya wis iku bener sih apa sing mbok omongno kayak wis gede ngono lho. Dadi kayak kene iki wis iso milih sing bener ki sing ndi, sing salah ki sing ndi ngono kuwi. Yo pinter-pintere kene ya Iya, asline. Pinter-pintere kene kanggo iso milih sing bener sing ndi, sing apik sing ndi. Soale yo akeh yo sebagian yo beberapa koncone kene sing yo wis ngono kuwi lah ya. Cah jenenge cah SMA. Jenenge bocah SMA kan ya mesti cek tetep enek sing koyo ngono. Cuman piye carane kene ngadepi ngono lah ya. Nah, terus ki kegiatannya sampean pas SMA iki opo wae ngono? Kegiatanku ya asline rame apa-apa to, San. Asline apa? Yo wis wajare cah SMA yo sinau, yo sing les, yo sing ngono kuwi. Dadi koyo nek aku dhewe kanggo nek misal kanggo metu, kanggo apa iki kayak gak patek akeh sih. Kanggo kelas 12 lho ya. Nek kanggo kelas 10 kan yo lagi mlebu SMA, mesti kan yo ayo rene kan Iya, saya pingin paham. kelas 12 ki kayak Wes iya koyo wes mikir ngono lah yo. kuliah ki lo jek bingung, saiki lo pe kuliah nang ndi lo jek bingung. Aduh yo aku yo sek bingung sih pe sok ki. Sok dadi apa ki lo jek bingung. Berarti yo sampean yo wajare bocah SMA sekolah ngono, tapi sampean yo melok koyo kegiatan-kegiatan sing lain ngono kuwi gak? Kegiatan lain aku piye ya? Melok tapi gak sing aktif ngono. Soale koyo piye ya? Aku mikirku nek kanggo ndek biyen, oke saiki. Soalnya kan saiki wis lewat ngono to ya. Nek ndek biyen kuwi koyo kegiatan kuwi koyoke luwih penting sih. Koyo luwih penting ngejar nilai ngono lho, koyo timbang Iya timbang bener. kegiatan-kegiatan padahal kan kegiatan yo akeh manfaate. Iya, berarti koyo cuman yo paling gak ngisi waktu luang ngono lah yo. Soalnya Paham. mikir nek kuliah sok piye ngono. Nah, kayaknya wes cukup sharing-sharingnya kene sing Gak kerasa ya. tipis yo. Wis sangat tipis waktunya ya sangat tipis. Yo, soalnya nek kene critakno nek iki bakal yo gak bar. Iya, sisuk iki lho yo ora bar. Yo. Nah, kayaknya wes ngono, wes cukup.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.